Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayyatawassala ilallah bi anbiya'ihi wassolihin. Wa ayyatawassala yento gawe perantara, gawe tawassul nek cara Arabe, gawe perantara sapa wong kae pangeran ilallah nalikane njaluk marang Allah. Nek sampeyan njaluk apa-apa ring Gusti Allah supaya gawe perantara, gawe wasilah. Wasilah iku cara Arab, cara Jawane perantara. Sampeyan pengen njaluk ring presiden, gawe perantara Pak Bupati. Njaluk ring Pak Bupati, gawe perantara Pak Camat. Lah perantarane njaluk Gusti Allah sapa bi anbiya'i lan pira-pira nabine Gusti Allah. Wassolihin lan wong kang bagus-bagus kelakuane. Ini ape njaluk apa-apa gak iso cara Arab ya cara Jawa lah. Ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan supaya lulus ujian kula lantaran Sunan Derajat. Lantaran Syekh Abdul Qadir Jailani. Lantaran parang apik iku yo nek ape njaluk apa-apa sampean kirim Fatihah dhisik ring wong sing sampean gawe perantara. Ila hadrati Sunan Derajat Al-Fatihah. Mari maca Fatihah. Lho, baru sampean njaluk ring Gusti Allah. Perantara paling top gak ana ngukuri Kanjeng Nabi. Katanya njaluk ring Kanjeng Nabi harus sampean pakai perantara maca sholawat dhisik. Sholawat iki cara Jawane ndongakno Kanjeng Nabi. Kabeh donga-donga dibuka maca sholawat. Biasa lak ngono, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin baru njaluk apa sing dikarepno. Lagi tata cara pondok iku ditata rapi mengenai masalah ndonga, sampean karek maca tok. Tapi sampeyan kudu ngerti nek njaluk ring Gusti Allah iku lho ditata pakai nggawe nggawe perantara. Nek kanggone Sunan Derajat, kanggone mondok Sunan Derajat pertama nomor 1 nek iso ya Mbah Banjar. Soale Mbah Banjar iku lah sing Islamno Mbah Mayang Madu. Wong Lamongan gak pantes gak ziarah ring Mbah Banjar, ndak kena corona. Soale Mbah Banjar iku sing jasane paling gede, iso nata wong Lamongan dadi Islam terbanyak di dunia. Nomor 2 Mbah Mayang Madu. Sing ampe ditutupi biyen barek grup juru kunci jare Mayang Madu jurukane Sunan Derajat keliru. Mbah Mayang Madu asli penguasa kene, omahe nang ngene pondok saiki kula nika. Sarare Mbah Mayang Madu, mergo Mbah Mayang Madu lah sing nata pondok iki pertama kali. Nomor 3 baru Sunan Derajat. Yo nek kanggone kene Sunan Derajat sing dadi kiai pertama kali nok pondok Sunan Derajat iku Raden Qasim Sunan Derajat. Carane sak karepe maca Fatihah diropol ya kena cah ila hadrati Mbah Banjar, Mbah Mayang Madu lan Sunan Derajat Al-Fatihah ya kena. Itulah gampangane. Min ibadi sanga pira-pira kawulaning Allah. Termasuk Mbah Mayang Madu. Termasuk Mbah Banjar kawulane Gusti Allah. Wa khafdis sauti lan ngalokno swara. Kang nek ndonga aja banget-banget. Kejaba nek kapan ndonga ape salat, lho ngenteni imam teko bareng-bareng. Nek ndonga apa maneh tengah wengi nek jero kamar aja banget-banget lho. Ana wedok-wedok iku ndak diguyu kucing ana apa iku ngono. Alon-alon sing penting lho
Swara ati sampean nomor 1, nomor 2 swara cangkem sampe krungu kupinge dhewe. Ya Allah, muga-muga aja banget-banget. Tapi ana sing ndonga kudu banget apa? Yaiku nalikane pas pengajian imame apa sing khutbah atau sing pengajian mudah-mudahan iku ndonga cah. Kita mendapatkan. Lah itu yang ndonga, mudah-mudahan iku ndonga. Ora arepe Allahumma. Ane kapan pengajian, sampean ya pengajian, ndonga kawitane kudu banget cek iso dirungokno wong pirang-pirang. Dadi ana ndonga sing harus banget. Tapi akeh-akeh ndonga aja banget-banget. Lho ngene iki lho cah, siji desa siji cara. Wis dirungokno. Jarno saiki nang ndi pondok dipraekno Pondok Sunan Derajat, uga pondok paling tuwa sak Indonesia Pondok Sunan Derajat. Tinggalane Wali Songo karek sitok Pondok Sunan Derajat. Sunan Derajat lho muring-muring nek pondok dipraekno gara-gara corona. Ono wae. Babiku sampean tak todong lho cahya wedoke lanange, ndonga slamet Gusti Allah nantang samono Al-Qur'ane. Ud'uni astajib lakum, njaluk orang aku tak kei Quran ya. Sampeyan ditantang njaluk orang aku tak kei. Njaluk apa? Njaluk slamet. Kowe iki umek sak donya sing paling nemen Amerika, Inggris, Italia, India, jaro lah. Indonesia no Jakarta sing kenek. Lho, Lamongan malah sing bagian Jogo kenek. Lewat seharusnya digede-gedekno, penyakit corona kecil dibanding penyakit kena pil koplo kayak ngene iki. Cah, kena pil koplo minuman keras iku wadai akal iki rusak dadi mati kafir. Lengkap lawas lho, sing seneng ngombe arak, ngombe toa, mati kafir besok triliunan tahun neraka. Awas lho, ayo ngene-ngene iki jangan dikandani. Toa diperes sarine dadi arak. Arak diperes dadi pil koplo. Wis nek kene hati-hati temenan aja nek kebonan pil koplo iku persane minuman keras. Iso ndadekno mati kafir. Mergo wadai akal iki rusak, besok ge bal-balan setan nalikane ape mati. Supaya cek waras ndonga aja banget-banget. Bahkan nek sampean duwe kesalahan yo wal i'tiraf lan ngakoni. Wal i'tiraf ngakoni bidzambi kelawan dosane. Dai siji bocah siji lho, sampean ndek dosa apa akoni Gusti Allah, kula niku nakal, seneng ngombe arak, kula sama sepuro nggih Gusti, kula kapok gak ilok mboten badhe ngombe malih lho. Nakal sering sekolah gak mlebu. Ya Allah kula nakal, sering sekolah mboten mlebet, kula sama sepuro nggih Gusti, kula kapok gak ilok mboten badhe mboten mlebet. Disusun dhewe ya. Bahasa Jawa bae engko ditata bahasa Arab alon-alon. Iki ndonga khusus lho. Khusus nalikane ujian. Ya Allah kula nyuwun panjenengan kosan paringi cerdas otak kula cek lulus ujian kula. Lho lha penak ta? Ngakoni apa sing dijaluk, sebutno apa sing dijaluk. Nama i'tiraf bidzambi. Ngakoni bidzambi kelawan dosane. Untuk kesalahane. Tapi ini iso aja wakhtiyarul adiyah as-sohihah se'rutari ndure mau wa ayyata alayata bita'adzakonia bil indromi wakhtiyaril adiyah lan milih piro-piro donga as-sohihah kang soheh kang bener, soheh hadis lho. Anin Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek iso ya donga iku milih sing ana dasare hadis soheh teko Kanjeng Nabi. Nek ana nek gak ana ya hadis dhaif saite gak apa-apa, gak ana susunane para ulama-ulama, gak ana yang ngarang dhewe ngono kok bingung ta wong donga. Aja dijerok-jerokno mengenai masalah cara-carane bahasane ndonga. Bahkan pendapatku lho, temenan luwih mantep kene sama ndonga pakai bahasa Jawa. Kene biyen mek Universitas nang Surabaya
nata tarekot bahasa Jawa. Ternyata do nuwangis bocahe. Nalikane pas, lho mirip nata tarekot cara Jawa Gusti, saestu Gusti kula sampeyan sepura pira-pira dosa kula cara Jawa. Lho, nek iso gak apa-apa sampean nggih organisasi. Latihan aja, gak apa-apa nek pondok iku ngene takone keamanan ya organisasi tarekot. Tarekot dengan cara-cara apa? Yaiku sampean tata dhewe alon-alon latihan supaya iso. Aja wedi-wedi ya ngarang donga ya. Dongane bocah kethu putih kethu gak padha lho. Anake wong belah mbek anake wong tani gak padha. Nek ana wong belah ya Allah muga bapak kula paring alongan praune. Yang Bojonegoro siji ya Allah muga-muga paring lemu-lemu apa arane iku? Wedhus kula kono wedhus. Paringi subur tanduran kula. Dadi gak padha. Wis biasane ndonga cara Jawa, timbangane ngelamun turu ndonga ya. Ditata dhewe. Latihan untuk ndongakno bapak ibuke, ndongakno temenan lho, ora ana bapak ibuke sing bandani sampeyan. Nek iso aja donga sing mitur ajarane Kanjeng Nabi. Watahayarul jawami' minad du'a. Lho kok sik kok keliru tagak ya. Wa ayyabta. Waqtiyari adiya sohya watahayyuril jawami' minad du'a. Tahayyuri ya. Watahayyuril jawami' lan pilihan-pilihaning pira-pira kumpulan-kumpulan. Pilihan-pilihane jawame pira-pira kumpulan-kumpulan minat doa sanga ndonga. Akeh lho donga dipilih dikumpulno ana sijining buku. Ana kitab Ihya wis lengkap kabeh. Besok nek wis kapan tamat aliyah, tamat SMK, lho tamat mualimin sekarang melok ngaji kitab Ihya. Soleh lho iki. Sing wis tamat senajan tah durung oleh ijazah, nek tamat aliyah, tamat SMK oleh melok ngaji esuk nek aku iku lanange maupun wedok ini durung tamat gak oleh. Tutungno tamat tingkat aliyah. Baru oleh melok ngaji. Ihya aku persane Quran hadis. Kene ben esuk ngaji kanggo santriku diperes dadi radio TV diringakno sak ndi-ndi. Iku nek kono kumpulan macem-macem ana. Dirungokno. Lah donga kanggo slamet bolak-balik tak ciri ayat kursi. Temenan yo. Aja lali ben esuk sore wong het oleh nek niate donga maca ayat kursi paling saithik ping 3. Niate tolak corona. Wis krungu. Diniati supaya gak ana penyakit marek-marek pondok. Jaro sing Jakarta umek gak karu-karuan ya wis jarno. Ene ndonga bae sampean kudu yakin nek ndonga mesti kasil. Bagusnya lo kata-katane nantang njaluk ring aku tak kei donga paling mandi ayat kursi. Nek kangge tolak blai lho, nek kanggo njaluk dhuwit Fatihah. Njaluk waras Fatihah. Kadung ana sing lara njaluk waras Fatihah. Paling saithik ping 3. Nek iso ping 7, apa maneh iso ping 21 luar biasa sampean. Maca ayat kursi yo, timbangane nganggur ping 21 niate tolak corona. Lah gampang tah ngomosok ngono kok gak iso. Nggih jamaah monggo, kumpulan sak gotaan monggo, kuwan sak kamar monggo. Sing seneng ndonga, cek bingung kaya nek Jakarta umek karepe dhewe. Maksude watahak ajawame minad doa. Wa ayyabda alane ento ngawitana sapa wong titik loro wong ya. Nalikane ndonga ngawitana binafsi kanggo awak dhewene wong. Ndonga ya sing penting kanggo awak sampeyan dhisik. Ya Allah muga-muga kula paringi slamet saking corona. Ya Allah muga-muga kula paringi slamet saking nakal. Nek cara Jawa, gak iso cara-cara Jawa betaca disusun cara Jawa. Alon-alon disusun bahasa Arab. Ya Allah muga-muga ku penak ta ngono kok gak iso. Wah nek iso sampean tengah wengi tangi sampe nangis nangis njaluk ya Allah muga pari waras nakal kula.
Mboten ngombe arak malih, wah waras gres sampean. Mulai dadi wong apik. Ati kanggo awake dhewe dhisik ya baru wa ayadu wa yanton donga sapa wong, ndongakno sapa wong. Ndongakno liwalidai maring wong tuwa lorone wong. Saman mondok disangoni bapak ibuke lho jungkir walik ndolek dhuwit nyangoni sampean aja lali cah. Nek nganggo dongakno ya Pak nembokne, khususe dongakno supaya seger kewarasan awake. Gak iso cara Jawa ae lah. Ya Allah, muga-muga bapak kula ibu kula paring seger kewarasan awake. Dongakno, ya Allah muga bapak kula paringi alongan praune lho. Lah penak ta? Ya Allah muga-muga bapak kula paringi terusno dhewe tok ibu kula paringi. Aja lali lho. Dilatih cara Jawa gak apa-apa. Aku seneng toreka cara Jawa. Dikarang dhewe donga-donga, dongakno bapake, ibuke, apa sing dibutono. Siji panggaweane, siji bahasane. Gampang ta? Mosok ngono gak iso diteni lho, awas lho. Mau dilatih engko pelan-pelan. Khususe bapak ibuke sing duwe utang dongakno. Ya Allah muga bapak kula iso nyaur utange. Ya Allah muga ibu kula laris dodolane. Saman tugasin bagian donga. Bulan baleni. Khususe nek mari sembayang, kabeh buyan ndonga dhisik cara Jawae. Allahumma nek iso gak iso ya Allah muga-muga. Allahumma cara Jawa ya Allah muga-muga. Terus maneh wa ikhwani lan pira-pira wa ikhwanihil mukmin lan kanca-kancane wong. Bisa dimaknani dulur-dulure wong ya kanca-kancane wong al mukmine kang padha mukmin kabeh. Nek iso dulure didongakno khususnya ana dulure sing lara, ya Allah muga kakak kula sing lara paringi waras penyakite. Kanca-kanca ya Allah muga-muga kanca-kanca kula kerasan sedaya ten pondoke, lak penak ta? Kowe dilatih lho, dilatih nyusun bahasa kanggo donga. Kita ini kabeh iki sampe dilalekno. Iki pedoman kabeh kanggo sampean lho. Iki larangan nek iso lho, tapi gak dosa ya. Tapi kurang apik, gak ndek tata krama. Apa? Wa alla yakhussa yen to aja ngususna sapa wong. Ngususna khusus yo pribadi. Aja ngususna wong ing donga ngene ya. Gak ono faile gak usah. Ngususna wong nafsawe ngawak dhewe ne wong nafsu awak dhewe biduake kelawan donga iso ono nguri. Wa Allah ya khusus aja ngususna wong biduake ing donga nafsawe ngawak dhewe ne wong ajane ngono. Aja ndonga khusus kanggo awake tok ya. Ayo nek ndonga kancane dongakno. Cukup ya Allah muga paring seger kewarasan awak kula. Cah gak ono ya bapak ibuke kanca-kancane. Iku arane sedekah paling mulya ndonga. Gusti Allah janji sapa sing calon mesti dikai. Gusti Allah gak bakal nulayani janji diapalno lho. Ud'uni astajib lakum iku lho. Jaluk orang aku takei Gusti Allah sing ngendika. Dadi nek ndonga mesti ditampa. Sing seneng ndonga bahasane ditata dhewe. Perintah-perintahan iki kanggo sampeyan lan bisa ulangno canok masyarakat. Sampeyan tugase ngulang lho. Ingkana lamun ana wong imaman dadi imam apa maneh sampean nalikane ndonga lho kabeh ngamini mari salat sampean ndonga utawa sampean tahlilan sampean bakal ndonga ana kumpul sampean bakal ndonga aja pisan-pisan ndonga kanggo pribadi lho nek diamini wong akeh ya Allah muga-muga kula paringi pinter ngaji kula lho padha kudu amin lho aja. Muga-muga kita paringi lho pinter ngajine kita, aja kula. Nek basa Arab aja ni. Larangan lho, aja pisan-pisan ndonga kanggo pribadi kabeh wong kok ngamini ana ae wong sreker iki. Mosok kok mangan dipangan dhewe kancane melongok-mongok gak dikeki, gak pantes yo.
pirang-pirang donga sing keliru, donga kepentingan pribadi, koncone kon ngamini iku gak apik, iku gak duwe tata krama. Wa ayas ala bi azmin. Lan yen to njalu sapa wong bi azmin kelawan mantep, nek donga sing mantep lho cah, aja kok setengah-setengah. Radio nek gelombange gak pas, gak muni. Radio Persada 97,2 lho, 0,3 gak muni. Donga ya ngono sing mantep, kaya Gusti ana ngarepe dijaluki ditangisi. Biasane donga cah khusus nek tangi tengah wengi. Gak usah ngenteni mari salat lho. Lho masih wedok itu khet tengah wengi tangi donga oleh ya Allah muga-muga paringi terusno dhewe. Angsa judu sing sae lak penak ta ngono kok gak iso cah. Kowe nang donga. Dadi ana bocah lanang gak pae-pae rabi goblok. Gak gelem donga. Nang donga saiki diutuni. Iso cek penak yen nang oleh bojo. Bi azmin wa ayyadu wa yen to donga sapa wong. Biro batin kelawan seneng. Dadi sing sampean jaluk sing sampean senengi. Aja sing dijaluk sing gak disenengi. Ya Allah muga-muga kulangsal bojo sing elek ana wae. Ayo wani ngomong ngono aja cah, bojo sing ayu ya, bojo sing ganteng. Dadi apa sing dijaluk kudu sampean senengi, aja sing gak disenengi. Muga-muga gak lulus ujian kula. Le aja ngono. Dongakno kancane ya gak oleh lho, sing gak senengi ya Allah muga kanca kula gak lulus ujiane aja iku gak apik. Ndonga sing disenengi, aja ndonga sing gak disenengi. Wa amin wa ayyukhrijahu min qalbi bijiddin. Wa ayyukhrijayen to ngetokno sapa wong. Ngetokno sapa wong ing donga. Yen to ngetokno wong ing donga min qalbi saka atine wong. Ati nok kene bimana akal. Kolbu kadang makna akal, kadang makna wong. Ati ku kadang makna akal, kadang makna wong. Iki makna akal pasti. Maksudnya kudu musatno konsentrasi nalikane ndonga bijitin kelawan nemen-nemeni. Iku ya, tapi nek murate bijitin kelawan musatno konsentrasi. Nek makna murad jidin maknane musatno konsentrasi nemen-nemeni. Dadi nalikane sampeyan ndonga kudu donga metu teko akale dengan musatno konsentrasi. Mantep kaya Gusti ana ngarepe dijaluki. Lho suarane sak metu teko akal sampean. Kok akal sing nata menungso, menungso nang jerone ati, akal nang jerone utek. Iki arane musatno konsentrasi nalikane ndonga. Sampeyan gak ndonga amin apa mbah mari sa. Enggak ngerti karepe. Ora ditata. Wajitihadin. Padha wae maknane sakjane istian mbek sidin nemen-nemeni. Kenek musatno konsentrasi yo kenek. Maknane padha jidin mbek jidiyat ya. Wa ayyuhdira qalbahu. Wa ayyuhdira yen to ngelingno wong qalbahu ing atine wong. Yen to ngelingno sapa wong qalbahu ing atine wong. Nalika qalbahu nek kene maknane akal lho. Nalikane ndonga kudu ngerti apa sing sampean karepno. Lho. Lah iki rata-rata nek bahasa Arab kadang sampean gak ngerti. Njaluk apa embuh, waduh. Teko aman aminae. Lah ikulah kene nata nek cara Jawa lak ngerti sama njaluk apa Kang? Njaluk cek lulus ujian kula. Njaluk apa Mbak? Njaluk supaya waras penyakit kula. Kudu eling atine, akale kudu eling apa sing sampean njaluk. Iku nalikane ndonga supaya dongane mandi. Wa yuhsinalan bagusaken sapa wong. Bagusaken sapa wong raja awe ing arep-arepe wong.
Rojae ngarep-arepe wong nalikane ndonga ya temenan sing arep-arep ring Gusti Allah kaya-kaya Gusti ana ngarepe dibuandoli. Kudu yakin sampeyan nek sampean njaluk mesti ketampa. Mergo Gusti Allah nantang sampeyan Al-Qur'ane. Njaluk ora ngaku tak kei. Dadi sampeyan kudu yakin nek sampeyan njaluk mesti ketampa. Lah ngene iki ditata dhewe. Liwat pelan-pelan sampai iso. Engko suwe lak iso dhewe ta cah, ngono bloko gak iso. Wa ayu karira yen to mbolan balenono sapa wong. Yen to mbolan balenono sapa wong adoa ing ndonga. Kowe nek ndonga dibolan baleni yo. Aja mek ping pisan. Ya Allah, muga-muga paring lulus ujian kula. Ya Allah, muga-muga paring lulus ujian kula nek ujian. Bulan balane paling saiki ping 3 nek iso. Lho, tapi ngene iki ditata cah, situasi sing menentukan ngono mau. Pantese kaya apa, kok sampean sing nata, tugas sampean besok nata lho. Nata modele ndonga, bahasane ndonga, susunan ndonga sampean tugase nata besok. Iso nata pinter dhisik nek gak pinter aja nata tambah kliru sedaya. Oleh nyupir nek pinter nyupir duwe SIM gak ndek SIM aja nyupir nek nabrak-nabrak gak karuan. Sampeyan calon pimpinan agama seluruh Indonesia sampeyan kudu iso nata, lihat belajar kaya ngene iki. Ping pira cah wa aqallu ta luwe sithik-sithike yukarira sithik-sithike mbolan baleni rujuke yukarira ya luwe sithik-sithike mbolan baleni nek ditulis paling saithik mbolan baleni donga ping pira cah atas les ping 3 lho ping 3 paling saithik nek iso iku nek penting tapi sak situasi maneh nentokno. Iki lak donga khusus nalikane sampean dhewenan nang omahe to tengah wengi. Tapi nek wong akeh delok-delok dhisik. Ping 3 jare Kanjeng Nabi lho iku Gusti Allah iku ganjil. Gusti Allah seneng mek barang ganjil. Ganjil paling saiki bukan 1 tapi 3. Gusti Allah ana wong njaluk sampe dibolan balene ping 3. Waduh kaya-kaya jare nek hadis isin Gusti Allah gak nampa lak kuwi to. Maksudnya Gusti Allah gak mentolo nek gak nampa. Ana wong njaluk dibolan balene ping 3. Wa ayyuli khafihi an yen to meksa sapa wong. Yen to meksa wong fi ing dalam donga. Jadi sungkan lho mbek Gusti Allah, dipaksa Gusti Allah iku. Saestu Gusti kula sampeyan paringi lulus ujian kula lak meksa Gusti Allah. Luwih nemen sampean maksane Gusti Allah, luwih senenge Gusti Allah sampean paksa. Iki ayu liha. Iki Quran kabeh lho cah iki, tapi dinoke dipedhot-pedhot gak karu-karuan. Wa la yad'u bi ismin lan yen to aja ndonga sapa wong. Yen to aja ndonga sapa bi ismin kelawan dosa. Bismin kelawan dosa wae aja pisan-pisan njaluk dosa lho. Ya Allah muga-muga paringi nek maling selamat ono wae gitu. Ya Allah muga-muga paringi apa aja pisan-pisan ndonga kanggo dosa. Iku lho larangan keras. Lah dosa apa dikarang dhewe ndonga njaluk apik lho aja njaluk dosa. Termasuk njaluk lara muga-muga nang diparingi lara Gusti lho. Ono bae. Jo gak apik. Njaluk waras wae. Wala qati'ah wala bi ismala qati'ati rahimin lan ora medhot sanak, temutus sanak. Jo nganti njaluk pedhot karo sanake gak apik, sanak familine kudu disambung yo, dulure, misanane, ponakane, pakdene, paklike. Nek mulai no omah diparani mbakne sepurane sing akeh aku lho. Parani pakde dongakna aku. Nyambung famili iki termasuk perintah agama. Iku arep silaturahim iku sarana paling cepet ndadekno sampean sukses nyambung sanak famili. Aja pisan-pisan dipedhot lho.
Lah nek ana sing pedhot diparani, didekati, jaluki sepuro nek sampean salah. Yo ngene iki lho cah sing diarani tata krama yo ngene. Bolak-balik tak critakno Kanjeng Nabi ditakoni para sahabate, Kanjeng Nabi sampean medun ring alam donya tujuan sing paling penting napa? Jawabe Kanjeng Nabi innama bu'itsu li utammima makarimal akhlaqi. Aku medun ring alam donya tujuan sing penting mek siji. Napa Kanjeng Nabi? Dandani tata krama. Cek dadi apik tata krama sampeyan iku agama. Gak umek ana Arab ana gelut sak kancane aja. Terus mana wa alla yad'uwa bi amrin lan yen to aja ndonga sapa wong yen to aja ndonga wong bi amrin kelawan urusan-urusan faro kang wis ngerampungna sapa wong faro kang wis ngerampungna sapa wong minduga sanga amrin nek wis urusan wis putus aja njaluk maneh cah wedok-wedok duwe bojo. Ya Allah muga-muga paringi jodoh lah duwe bojo kok aneh-aneh bae. Aja gak apik. Nek wis lulus ujian ibtidaiyah ya wis aja njaluk maneh wong sampeyan wis aliyah kok. Ya Allah kok ujian kok ibtidaiyah paringi lulus bodho karane. Dadi aja njaluk barang sing wis rampung ya wis. Njaluk barang sing durung kedadean cek iso kedadean. Oh, termasuk tata kramane ndonga kabeh lho, Cah, diteni kabeh iku ditulis maneh ya nggo mbek tulisan apa rek cara Jawa ge pedoman sampean. Wa alla ya'tadi fid du'a. Lan yen aja melanggar sapa wong. Bidu'ain dalam ndonga melanggar gak matok akal. Ojo contone kaya apa ta? Ndonga sing gak matok akal. Contone bi ayyadua kelane ento ndonga sapa wong. Lawan ento ndonga sapa wong bi mustahilen kelan barang kang muhal, barang sing gak matok akal jenenge muhal ya. Muhal gak matok akal. Barang muhal. Ana ndonga barang sing gak matok akal lanang dadakan njaluk supaya dhek iso nglairno. Ya Allah muga-muga kula saged nglairno bayi ngono wae. Anggone sing gak matok. Lah ya contone maneh kaya apa akeh lho. Lah ya wong wis tuwa umur 4 wis umur 29 njaluk dadi presiden goblok ngono wae. Sampean iso cah njaluk dadi presiden, sapa ngerti besok iso oleh S3, oleh doktor, profesor sampai iso dadi presiden. Wis aja putus asa. Taun wis tuwa wis, saiki gak oleh njaluk ya Allah kok pari lahir slamet, wis mari lahir kok lahir slamet. Aja ndonga sing gak matok akal. Wis diteni iku. Auma utawa donga-donga fi makna kae dalam sepadane mustahilin. Fi makna kae dalam sepadane mustahilin. Pokoke apa sing gak matok akal aja lho, Cah. Latihan gak padha, bocah sing sekolah SMP gak padha mek sekolah sanawiyah. Kamu alimin gak padha mbek SMP, ndungone gak padha mengko siji sekolahe. Bahkan siji kelase kadang-kadang gak padha njaluke. Wa ayas ala hajatahu. Yen to njaluk sapa wong. Njaluk wong hajatahu ing kebutuhan-kebutuhane wong. Ayo sampean butuh apa? Kowe nang njaluk ulas kabeh hajat. Saiki butuh apa cah? Saiki sing akeh ndonga ya tentang penyakit corona iku lho. Wis aja ngenteni jamaah. Lantaran maca ayat kursi ping 3 pamane ndonga ya Allah muga barokah ayat kursi paringi corona nang lunga nang sirna. Lah gampang ta? Iku apik-apik kelakuan lho sampean ndongakno wong. Maca ayat kursi ping 21 terus ndonga ya Allah muga-muga penyakit corona nang budal. Aja parek-parek ten negara Indonesia ngriki. Ditata dongane ta. Saya bantuan gak karuan akeh, tapi pondok gak kecipratan nih. Untung aku sugih dhuwit.
Dari oleh bantuan gak kan di pondok kecipratan gak. Ya wis gak ada arep-arep dikek ya arep ya, tapi gak dikek jadi muring-muring. Dari nilai bantuan pirang-pirang triliun. Layuring di bantuane ya mbuh. Ku lho. Sing seneng apa mau ndongakno mau. Wis, tapi nek sing waktu ndonga kumpulan kaya mari salat, sing ndonga sitok ae. Lah kabeh kaya apa? Watak adai. Watak mini dai no ya. Lan ngamini wong kang ndonga. Nek gak iso cara jane gak ono wong ngamini. Apa cara jane? Amin. Amin apa cara jane? Gak ono ya ngamini ya. Ya wis ngono wae lah gak apa-apa. Wong kang ndonga, adake wong kang ndonga. Nek ana ndonga diamini ya, amin. Amin cara muga-muga ketampa, muga-muga ketampa no. Ngamini wong ndonga iku perintah agama. Nek ana ndonga, ayo sampean kudu apa? Sampean kudu iso ngamini. Wis biasa kelaku iki. Watak mendak ada-adai wal mustami lan wong kang ngrungokno. Wong sing ngrungokno donga ya melok ngamini pisan. Sampeyan krungu kok iku ndonga kok kono melok amin amin. Wong sing ngrungokno donga kudu melok ngamini. Takmin dai wal mustami. Keliru ta sampeyan saya. Watak minu wae dirubah, watak minu dai aja tak mini. Watak minu dai. Wal mustami'u nek mari ndonga wa mashu wajilan ngusapno raine wong. Ngusapno raine wong biadahi kelawan tangan lorone wong. Sing nata corona no Jakarta kok jare tangan lho gak oleh ngusap rai. Oleh cah iku bodho iku. Aneh-aneh bae. Corona iku hawa, aku sapal cah, aku 45 tahun ngurusi penyakit, dokter ya aku iki. Corona iku cah yo kotoran-kotorane batang tikus sing mekak nang ngene RRT digawe apa arane tikus iku larangan agama nomor 1 Qur'ane muni tikus ana lho. Delok Qur'ane. Lha iku aja dipangan, lah dipanggang gak karuan, uape dadi racun. Lah racun iki katut dawa. Kotokan gak oleh ngusap rayu, ngusap tangan, gak oleh salam. Oh no bae, iku sapa? Dadi corona iku kaya hawa, nek keterange ring nggone apa Surabaya, sak Surabaya kena kabeh, bukan jawil-jawilan bukan. Aneh-aneh bae iku. Ini dokter lho. Nek ngomong ngono ku gak matok akalku. Dadi masih gak jawil-jawilan nek seambekan yo sek iso ketularan, tapi sik gak ketularan ndonga ayat kursi. Ayat kursi kekuatan yang luar biasa aja meneh corona. Sapi tak keplayu. Angge sampean koyo apa maling keplayu. Kok nek maca ayat kursi esuk gak kira kemalingan sampai sore. Maca sore gak kira kemalingan sampai esuk. Wis gak usah keterlaluan, gak leng wis sampe ngene, gak leng sampe oh no bae. Oh ngene. Wong prasaku tangan kare dikek selompongan tambah nemen ngantile iku. Anune iku. Nek nggone lemeke iku tambah nemen. Lah kaya apa? Ayo saiki Pak Dokter tantang kene saiki. Ayo nek wong kare dikek selontongan ra irung, lak tambah gelis mati, buktekno gak percaya. Soale ya bener gak iso mlebu, tapi hawane gak iso metu jerene. Mlebu metu racun kabeh sing mlebu iki. Cara dibuka blak ini, oh no baik, hawane diresiki. Diprek hawane ya, pondok ya, disemprot. Baik corona cek mati, vaksin cek mati, ganti duit tak kei. Semproti pondok iku, jus iku, ngongkon bagianan iku, wae ngaji tak nyemproti no. Pondok peceren-peceren iku, ngandung vaksin gak karuan cek mati kabeh. Pondok ditutupi ngene, cek opo ngono. Tambah gak sambekan. Ambekane mlebu metu nok kono. Ambekan metu zat asam arang racun, mlebu zat asam vitamin. Nah nek mlebu metu racun terus. Ono bae. Wis, kene mau ngomong-ngomong iki soalnya gak matok akalku.
Kok aku wis pengalaman gara-gara wis tuwa, kejaba aku sik enom kowe sampeyan gak. Aku ditakoni penyakit sampe keluargane Pak Harto lho biyen iki ya. Tak takon aku malahan, ya mbah. Wong kene ana bisikan-bisikan gaib iku. Kaya dikandhani bisikan mau. Pur kandhanono, kaya ana sing ngandhani. Kanggo apa? Supaya pondoke Wali Songo karek sitok pondok Sunan Derajat iso gedhe maneh. Kene tanggung jawab abot sing 8 gak mungkin. Buyar. Nek pondok tinggalane Wali Songo buyar kabeh, watamat kalimat rabbika, corona mlebu Indonesia. Lha kaya apa? Mlebu Pulau Jawa. Awas lho, tanggung jawab paling abot sampean. Ke pondok tertua di Indonesia Sunan Derajat. Santrine paling akeh Sunan Derajat. Nek dipraekno blahi mangke gak karo-karuan iki. Wis, hal-hal gak apa-apa, ngaji. Gak ono hal gak oleh ya wis. Aku sakjane engko ngimami nang ngene Mbah dilarang gak oleh ya wis ngono. Imam nok kene bae engko. Masjid-masjid tutup gak jamak gak Jumatan ya, bila perlu gak usah katik sembayang, kapok iku. Ono wae. Sing ngulangi sapa? Sing tentara majelis ulama ketuane ditata ya majelis ulama, sampeyan kudu percaya la ilaha illallah. Kabeh sumbere teko Gusti Allah, watu dzillu man tasya, watu izzu man tasya, nggih penyakit ya Gusti Allah, nggih waras ya Gusti Allah. Aja nemen-nemen. Kaya dokter Jarno, dokter jungkil wae gak kareng ngurusi donya, majelis ulama ngurusi akhirate bae. Jumatan ditutup ono wae. Mekah saiki buka, gara-gara pisau yang sak donya, pisau mulai kat Mekah. Apokno, ono Ka'bah ditutup. Gak le sa'i, gak le tawaf. Saiki buka biasa. Tapi memalukan begitu itu. Kok nudono gak percaya Gusti Allah yo, wong Qur'ane wele-wele ngomong. Nek ngene Mekah iku ditata keamanane, diamakno Gusti Allah. Wis gak usah bakasiku. Ndi? Dadi nek mari ndonga diusapno raya iklan tangane walhamdulillahirabbil alamin diusapno raine. Aja gak iki perintahe lho. Ayo ana sing ndonga ngau driji ngene iki, dadi cokleke tangane, nek sak ana ndonga Allahumma ngene-ngene, ngono cekel tangane coklek klek ngene. Iku nedana goblok gak duwe dalil, gak ada dasar ndonga ya ngene lho, Cak, aja ngene. Mari diusapno rai. Dalile kitab tak waca bendina pirang-pirang iku aliran keras lho ngono iku ono bae. Terus endi mau ba'da farohi sause rampunge ndonga nek mari ndonga diusapno raine walhamdulillahirabbil alamin ya raine sak cangkeme barang aja dilarang usap rai gara-gara corona ono bae. Wis aja nemen-nemen percaya masalah penyakit ngono ku balike ring la ilaha illallah. Kabeh Gusti Allah sing nata, Gusti Allah sing gawe. Wa la yastakhila wa la yastajila. Entuk aja kesusu sapa wong. Kesusu lho, bukan kedenggul. Kowe tok ngerti yo. Aja kesusu ya, bukan kesusu iku gak. Cepet-cepet sing dawa-dawa dawakno ndonga iku. Sama-sama ngrasa kesusu iki, susu rabi. Nek ndonga ya aja kesusu, sing dawa didawak-dawakno, ndonga njaluk apa, aja kesusu banter-banter. Alon-alon ya Allah, muga-muga. Lha terusno. Aja kesusu nek ndonga. Bi ayas tabdi'a. Kelawan milang-milang lambat sapa wong. Milang-milang lambat sapa wong. Al ijabah ing den sembadani. Milang-milang lambat bahasa Indonesia iki, cara Jawane apa? Ayo. Milang-milang lambat sapa wong al ijabah ing den sembadani. Wis diteni maneh. Sampeyan kudu kok suwi yo gak kasil, perasaan sama kok suwi yo durung hasil aku njaluk bendina cek oleh jodoh. Kaya Gusti nang cepet hasil Gusti kaya begitulah Gusti Allah sama odok-odok sampean jaluki kok suwe Gusti mboten nang disukani. Niku tata kramane ati.
Kualik aja ngartenane mau. Ojo milang-milang lambat, ojone nek ngono jare. Dadi ojo milang-milang lambat tekane donga. Wis ta njaluk aja kathik milang-milang kena apa gak teko-teko. Perasaan kaya ngono kaya nyalahno Gusti Allah. Sampun kudu yakin nek donga mesti kasil. Tapi akeh donga saiki besok diwenakno kanggo no akhirate. Mergo nek donya gak patek buta diwenakno bisa no akhirate. Au ya kula to ngucap wong da'autu ndonga kula. Falam yustajab mongko ora den sembadani apa donga. Falam yustajab ora den sembadani apa donga li kedue ingsun. Aja pisan-pisan ngomong ngono lho, Cah. Aku bolak-balik ndonga gak kasil, aja ngomong ngono. Iku gak apik. Kadang-kadang ndongane saiki, lho sama-sama ndonga njaluk anak nang saiki mosok manak sampean besok 20 tahun kas kek manak lho. Dadi kabeh ana tatane. Allah muga-muga kula dadi bupati lho, gak mungkin saiki besok 10 tahun kas. Aja pisan-pisan sampeyan duwe perasaan aku ndonga-ndonga kok gak dikeki. Iku tata krama Allah. Pakai banget donga sing diwenakno besok kanggo no akhirate. Masyaallah, Cah, sama no akhirat buta banget renggone. Pitulung paling top yaiku ndonga waktu jaman urip no alam donya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika ad-du'a'u huwa minal ibadah. Ad-du'a utahe njaluk ring Gusti Allah utahe ndonga. Wa iku tawiya ndonga. Iku minal ibadah termasuk ibadah. Ndonga ku ibadah, ibadah iku yaiku gak kok salat tok, poso tok, ndonga termasuk ibadah. Ndonga apa sakarepe, njaluk terasi ning njaluk Gusti Allah ya termasuk ibadah. Ibadah iku sarana sing ditugasno Gusti Allah sampean kabeh supaya dipraktekno. Ngaji termasuk ibadah iki. Ibadah paling top ya ku ngaji. Termasuk ndonga. Kan aja leren-leren ndonga. Nek dadi wong sing ngrempong-ngremporing Gusti Allah njaluk diarani ibadah. Sumatalamu kari-kari maca sapa Rasulullah, maca sapa Kanjeng Nabi. Dalile pundi Kanjeng Nabi? Qur'ane sampun kok ngendika jare ndonga termasuk ibadah. Kanjeng Nabi maca Quran iki, faqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Di Quran kita ini wajib apal iki lho. Ayat iki. Faqala lan ngendika sapa rabbukum pangeran sira kabeh. Kanjeng Nabi ngendika pangeranmu ngomong, ngendika Gusti Allah ngendika. Kadek kata-katane nantang Gusti Allah ing sampean. Ud'uni astajib lakum. Njaluk ring aku. Menungso njaluk njaluk sira kabeh ing ingsun tampi sira kabeh ta penak ya. Njaluk sira kabeh ing ingsun Allah ngono. Astajib mongko bakal nyembadani sapa ingsun. Ngendi nyembadani basa Jawa asli lho. Laku marang sira kabeh. Gusti Allah nantang samenungso njaluk ring aku tak kei. Quran saiki iki dalil yo cekeli kudu apal sampai tuwa kangge supaya sampean cek mantep nek njaluk mesti dikei. Dasare ud'uni astajib lakum wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dawuh Gusti Allah. Gusti Allah ngendika menungso njaluk ring aku menungso tak kei. Wes krungu kupinge. Ana wong sampe kere saking gobloke gak gelem njaluk. Lah ngono ta? Wes, walah nek nakal ngene njaluk supaya waras nakale nganggo apa? Balik maneh ayat kursi diwaca esuk sore paling saiki ping 3. Nek nakale men ping 21. Dengan tujuan ya Allah kok barokah ayat kursi kula pari waras nakal kula. Lak penak ta mosok ngono kok gak iso. Sebab ayat kursi ini soalnya
teruse maneh dawuh Gusti dawuh kan waman fatahalahu iki dudu Quran iki. Waman utahe sapan keliru ya, waman utahe sapane futiha iku den buka sapa lauman. Saman kan dibuka Gusti Allah, diseradah Gusti Allah. Ayo menungso njaluk orang aku tak kei. Lah sama diseradah kok njaluk. Kenapa sampai gak kasil? Salah gak gelem njaluk. Padua umingkum utahe ndonga iku mingkum sangka sampean kabeh. Saman didukarno njaluk. Gusti Allah nodong sama ditodong kongkon njaluk. Gusti Allah janji apa? Nek Qur'ane wau. Futihat mongko den buka. Futihat mongko den buka. Lahu kedue man. Abul ijabah apa pira-pira lawange den sembadani. Apa pira-pira lawange den sembadani. Saman ditodong Gusti Allah njaluk ta menungso ring aku. Saman dibuka wek Gusti Allah kongkon ngake-ngakeno njaluk Gusti Allah. Buka blak-blakan mesti disembadani, mesti dikabuli. Wis krungu? Iki sing sek cilik-cilik ngene iki cahya sing sering njaluk-njaluk kang waru depan lho. Khususe dongakno bapakne ya. Dungane ibuke sing nang omah cek waras penyakite, sing lara-lara, sing gak lara diparingi slamet, aja leren-leren ndonga cara Jawa ya Allah, muga bapak kula, ibu kula ten griya paringi gampang sandang pangane dikarang dhewe. Ya Allah, muga-muga bapak kula, ibu kula ten griya paringi seger kewarasan awake. Ditata ya, dibiasakno ndonga, nok pondok ndongakno sapa cah? Bapak ibuke, sampeyan gak iso mondok nek gak dibiayai bapak ibuke. Sampun kudu matur kasuwun ring bapak ibuke lantaran dongakno, ape mbantu dhuwit ya gak iso. Khususe nek mari sembayang aja ndonga kanggo awake, pakne mbokne dongakno. Termasuk mbahe gak apa-apa. Iki dalile ndonga hak menake pedhe cekeli diwolak-walik. Wa masu'ilallah. Lan ora den jaluki. Wa masu'ila ora den jaluki sapa Allah. Gusti Allah saya ning suwiji-wiji. Ahabba kang luwih seneng apa sayan ilahi maring Allah. Apa kang luwih seneng apa sayan ilahi maring Allah. Gusti Allah paling seneng nek dijaluki sing tandingane gak ana njaluk apa. Min ayus ala tinimbang yen to den jaluki sapa Allah. Tinimbang yen to den jaluki sapa Allah al afiyah ing seger kuwarasan. Al afiyah seger kuwarasan. Gusti Allah paling seneng nek sampeyan njaluk seger kuwarasan ing Gusti Allah khususe wae corona ngene iki. Leren-leren nek basa Arab Allahumma inna nas'alukal afiyah. Ya Allah kula nyuwun seger kuwarasan awak kula nek cara Jawa. Aja leren-leren. Donga termasuk bapak ibuke dongakno sing nang omahe. Nek iso cara Arab gak apa-apa. Afiyah maknane seger kuwarasan. Taman tata bahasane gak iso cara Jawa mawon. Ya Allah muga bapak ibu kula paring seger kuwarasan awake. Gampang ya. Ayo bulan balene wedok-wedok iku awas karo ana bapake gering disel ya. Wedok iku. Nek ana bapake gering, oh berarti gak gelem ndonga iku. Buktine apa? Bapake gering, bapake lara, ibuke lara. Yo leren ben mari salat cah, khususe iso tangi tengah wengi dongakno bapak ibuke, cara Jawa gak apa-apa. Ya Allah muga paringi bapak ibu kula seger kewarasan awake. Donga paling disenengi Gusti Allah yaiku ndonga njaluk seger kewarasan. Malah sampean disenengi Gusti Allah. Ikulah ceritane diteruse wala yuraddul qada illa bidu'a hadis sahih lho. Kudu apal men iki. Wala yuraddul qada illa bidu'a.
pedoman iki. Wala yuraddu ora bakal den rubah. Jangan ditolak gak penak. Al-qada apa putusane Gusti Allah kang ala. Putusane Gusti Allah kang ala. Ila bidu'a kejaba laran njaluk marang Allah. Tak dawakno artine kejaba lantaran njaluk marang Allah. Sampeyan biyen jaman gung nglewang-nglewong putusane besok bakal mati umur 30 tahun. Gak iso berubah. 30 tahun kudu mati. Lah kek iso carane berubah cek mati umur 70 tahun ila bidu'an ndonga. Ya Allah kok pari umur panjang kangge kula pun. Iki iso ngrubah putusane Gusti Allah. Kondok iku putusan jaman sek durung gawe apa-apa biyen. Sek rekaman sampean durung sampe kedadean. Lha sawan biyen direkam calone bodho iso dirubah dadi pinter lantaran apa? Ila bidu'a. Apa lo iku? La yuraddul qada illa du'a illa bidu'a. Saartine lho kudu hafal. Putusane Gusti Allah jaman azali biyen gak iso dirubah kejaba lantaran ndonga. Ndonga apa? Ndonga apik. Diteni wedok-wedok. Ayo, nek gak diputus. Ayo. Gak tepak. Lah iku padha merek bojoku ge umur 50 mati yo, gak gelem ndonga iki sawangane. Aku 70 siji gak mati-mati ke ndonga iki. Padahal mudine mati normal, mati tuwa, mergo apa ndonga. Tata dhewe dongane wala yazidu fil umri illal bir. Wala yazidu ora nambahi fil umri ing dalam umur illal biru angin agawe kebagusan. Illal biru angin agawe kebagusan. Umur iso tambah lho. Senajan biyen putusane umur 30 tahun iso dadi 35. Lah sing iso nggarai nambahi dawane umur iku apa? Albirru. Dadi sedekah iku ana sing krana Allah ya. Ana sedekah krana swarga. Ana sedekah krana ganjaran, ana sedekah krana donya. Bolak-balik tak critakno ta. Sedekah sing krana donya iku nek nggone Al-Qur'ane didhisikno. Sampai umur dawa aja lali nek ndek wedhus didol ya. Sama sedekahno nek iso nok TPQ, nok madrasah, terus sampean ngomong, ya Allah kalau sedekah mboten krana ganjaran. Terus sedekah supaya dipari dawa umur kula. Wis krungu? Senajan calone 30 mati malah dadi 50 gek mati. Dalile la yazidu fil umr illal bir. Sedekah krana umure cek dawa. Diteni lho iki. Ana gelis mati yo, bangeten kandhane kok sik ngono. Aman tak jagakno mimpin agama sak Indonesia umure kudu dawa-dawa lho. Carane kaya apa sedekah? Nah nek masjid madras, masjid langgar kanggo akhirat. Ana sedekah krana donya. Ana sedekah krana akhirat, bolak-balik tak critakno. Ngene-ngene setengah diapalno cah. Dalil ngene iki. Wa du'a yanfa'u mimma nazala. Wa du'a utahe ndonga to njaluk marang Gusti Allah. Yanfa'u kumi gunane apa ndonga? Iku nek dimaknani apa gunane mimma nazala. Mimma sangka mamaknane macem-macem ya. Mano paling parep mimma sangka keblahen-keblahen nazala kang temurun apa ma. Masa keblahen kan nazala kang medun temurun apa ma. Oh gara-gara corona can sing paling manfaatin ndonga. Corona Gusti Allah sing gawe. Kanggo apa? Kanggo ngobong wong Amerika, kemlete-mlete wong Inggris, wong Italia. Lho Cina katut pisan. Lho saiki la wong Jawa kaya apa waddu'a yanfa'u mimma nazala. Krungu supaya corona gak medun ning Indonesia ndonga cahya.
Nggih jamaah maca ayat kursi ping 313 mandine setengah mati. Ayo jamaah maca ayat kursi ping 313 paling 30 menit ya. Niate tolak corona. Penak ta wedok-wedok. Ayo nggih jamaah-jamaah. Go sore iki ndongakno Indonesia lho cacik selamat ganjarane gede. Waddu'a yanfa'u mimma nazala. Donga iku manfaate kanggo penyakit-penyakit kadung medun kaya corona, termasuk wa mimalan penyakit-penyakit lam yunzal kang durung den turunaken apa ma. Lam yunzal kang durung den turunaken apa ma. Ayo, kaya apa? Nek lamongan durung ana corona mek wong 5 kenek, dokter pisan sing kenek, sak bojone sak anake ana ae. Lho, cek gak medun nok Lamongan, ndonga ayat kursi yo. Nek cek gak medun ring pondok, ndonga ayat kursi. Sing jamaah ping 313 nek diwaca ijen-ijen ping 21, ping 7, ping 3, ping 170 ya apik. Lho kenapa 170 ayat kursi jumlah hurufe 170. Iku wa mimma lam yunzal, penyakit sing durung medun. Wa innal balaa sak temene blai ya coba blai iku la yunzalu bakadin duno apa balak apa coba senajan wis diputusno wah iki bakal kena corona iki wis diputusi no alam gaib kono tapi ana tolake apa donga ayal ka hudu akabeh hadis ya bukan kok anu iki lho. Dawe Kanjeng Nabi bukan kok cerita karangan. Fa'al qahu doa fa ila yaumika fa'al qahu mongko nemoni bu ing balak doa apa ndonga. Blai bakal ditolak mbek donga sampean. Blai sing paling nemen resikone blai bisa ana akhirate bakal mlebu neraka. Wah nek sampai dilebokno neraka donga sawen nyepo dadi malaikat segelut malaikat sing mbelani sampean kalau malaikat sing tugas teko Gusti Allah mau. Faya kelajani ila yaumil kiamah mongko kok cara saiki peperangan gak penaknya wis gak apa ngono. Mongko peperangan lho ya. Sapa ila yaumil apa balak lan doamu. Peperangan apa balak lan donga. Wah, malaikat sing nggawa belani sampean karo malaikat sing ditugasno ape nyiksa sampean gelut. Ila yaumil kiamat sampai dina kiamat iki sindiran lho iki. Sampai dina kiamat. Wis jaro cek malaikate gelut tugas sampean mek ndonga. Aja lali lho ayat kursi.